Jaga Serawung. Nggih. Nek panjenengan Serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Trep Yo pas. seniman yo kiai. Sing penting aja Serawung iblis. Oke, nggih leres-leres. Hop. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora yo teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku ngesuwi ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jadi Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Alah Om lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya, kayak Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kayak emas karo adik. Lah, Nah, ing iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Ngelek tonyo tenan ora Super. masak. Blok ora. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wong, dikaplok namanya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah kowe iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggap Malah dianggap tekon. dianggap iki sing Rene sing ngakon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah Oh. wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Wablok pisane kok. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, ya gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo katen nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah kok dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo Nah. ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. antek ngono. Ya Pacaran ora kok nganti ngajak ngono kuwi. medeng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki Pacaran pacaran iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara sih. Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah kowe Ah. iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang mbak ya umpama. Umpama ya. samane diagem Jane benapi. apa sirahmu ki renek ukurane to Mas. Mesti yo Mas, pakai blangkon Mas Ido. nek ngono. Lah Moh, gah elek nek Pripun? ngono. Lah Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Lah, Diganjel apa-apa ngono lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono Jajalan kena nggo seno. dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, Ben padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, Cepat, ben gitu. cepat, cepat. Oh, alah. Jeli, Ger, jeli, ger. nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek?
Nah, Nesu sesuai itu. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Ketoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing Bantang, gagah. dibahas, bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. dienek-enek. Ora Ya, nesu. biar Ngene menyatu. Disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya iya iki modele anu ki. Nah, oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. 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 Ayo, bawa dana kula situasi. Eh, Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo Mas. Pamit aku. Amin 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 ya Allah amin. urung-urung kok wis pamit ki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugas dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamin. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni ku lambene ngene ku. Piye lek mau muni? mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene. nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. Ora omong. aku tresna tenan jare ngono kuwi Ayo. Coba. Jare. Oh, sik lah. Urung apa-apa ya wis jare. omong se lagi jare. Ayo tenan jare ngono Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? lho piye rasane Rasane piye, Dol? alah sewepel karo cangku iki Jalukan. Jalukan dek. Nggawa dolop Pak ya. Nimas. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dikelehi Tak bumboni. Ben tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. mesra tenan Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. oh ngeterne bae suntik to Mbak Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. sing Masa mesra iya sing gandeng kok mesra ngene. Lah piye? ngono lho sampeyan nek Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho Mbak ayo sayang lho ngene Oh iya ngene iya bener. Kucing mau piye Dik? Lho, Ayo saking coba. Lah. alah Yayi Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. makam pahlawan ini mendembokmu iki Taman Sari ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. alah
guyune iki lho sing permana sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. ping telu malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njaluk mudhune lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Mboten, Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuki ngene lho, tapuki ngene. Napoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Napoki ngene lho. Tapuk. Lah nek ngene iki Ngene iki jelentek. nyentik. Nyentik. Napoki ngene. Nek iki jelentek. Lah. Iki nyentik napok piye? Ngene. Lah. Napok piye Om? Tapuk ngene tapuk. Napoki. Pak. Nyentik. Ngono. Pak Racik, Pak Cari. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Kita Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. nggo masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Noah kalepel saiki. Yo. Ing Sarina. Ing sarina sawa ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lah. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Halo. Kok ijek? Lanang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Kek. Gregele sae. Gregel. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning nike. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho
Kenapa kok malah Lah, iya. nangis sih lho? Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Sida asih. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Genti sampean sing gandrung genti lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek ya wajahe nek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuna. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Ini Mas hane tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo bak iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Kolkolah Kubra. Weh. nek wajib. Wajib Pak Carik. cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Cari Sido gitu, asih bebrayan. Yo, langgame setia tuhu. Yo, cahayu Duk Niken. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki babasane
ngaplok Parem. Wah. Yo, lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong Lah wedok kene mbok pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Salara apa? Jeglenge Apa? Langsung ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya gede. Pelekne kowe Malah iki. gede. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku menak lho Pas kowe nyatane. ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokno Ada Jan. krime serawe suwe. Ayo kanto mendes. Ini gana ku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Aku to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi ada krime serawe suwe. Ayo kanto mendes. Ini gana ku nangis. Alah, Rapas, orang kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rodok ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krime serawe suwe. Sensei. Ayo kanto mendes. Ini gana ku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawe nek ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Ngawur. Model ya. Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Meneng, cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. So. Ya, wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti. Wasitodi. Monggo. Ya, Mbak. Wasitodi saking prawi nasis ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah
Hop, nduk niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki Wis bawane iki. entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Kepengin. Ya layangnya diwaca. Mayang, mayang. Mayang. Mayan, wis tak Sabara. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do meteng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wati. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Tekan nganaki barang. Apa bang mekar opo yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip tenan. Tekate njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus e. Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dokan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah kae ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Limang
kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, Nggih. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping loro. Wong iki ya ora nek mondole iki lho gak enek. Ora enek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. sopan. Nah, ben ketok nek kaya wong. Lah iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenanut. Ayo. Monggo. Rinoso. Nah, Saya rasa Yuk niken. ya, Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya Bang. oh anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangon kowe nek preskere. Jangkrik aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Bu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong napa? Dijirut. Arekane wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kumalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Alah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Karo saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet tahan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Lapat. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Das truk. Ayo copot sik. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Monggo. Nduk. sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan.
Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu. tanan liya tak tresnani lahir Paeke kurang Wah. Apa? Enten apa? Ngapa? Jadi ndas kupan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. bener. Bener saya cocok mak leres Pak. Nggih, Nggih. bener Wis solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya to? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo mbledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Eh, Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Konsok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matanasa sememan jaraning kalapa daku suma paputanku Citra janji danes sirakan Yo. Oh.
men sak karepe. Ayo. Keledang kledang kae Memangke garap jaranan. Nggih. Alungan seru to, ayo.
Oh, ganti modal. Ayo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok gitu jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memanik. Nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo serampanke sing yo. Bawa, yo serampan, yo. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa ta? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah kok lho. maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Woi jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang no kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi Di dodo nyoh dodo ngono. ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo. Yo, Nan kendangana. Kendangana, dah. Yo. Wes enak. Oh, sik ta sabar. Lah, lah. Ya. Terus yo. Ah.
enek nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik, apik. Kaya dolo-dolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho, Ngapa to? sing kaya biasane ngono lho. Model iku kaya ngendangi wong mengi. Gaya alun-alun. Monggo dipun Rasa paos. gelo. Monggo Niki dipun- wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, Monggo. Ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo, ayo. Monggo. Ya, Nduk. Esuk awane ngomah ora rasane. Yo ora nang goleki sing tak sayang. Mumpung miterang kon goleki. Ora kasa esuk awan kanthi bengi. Man yen nganti yo kang nyapa. Sampe yang tak sawang pencok ning gampang. Saraping ngocah dheweke kate Aglar kang samya sebo Pindara bingkang samudra Om Kadya panjraing puspita Om